Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Gobel. Halo pemirsa. Arab resik-resik foto kulkas masak sik wae lah. Kok gampang. Soalnya kan suwi isek dikumsik pemirsa yo. Hari ini aku mau masak tumis balur lagi manges. Delah aku sik nduk pindang loro, tak gorengi pindang. Mau lombok ijo 2000 pemirsa campuran. Iya, aku sendiri lombok ijo malah ngetok lombok jembleng lali. Enggak masak sayur sawi putih, sawi bening. Pertama-tama lah kok konten. Aku nek zamanku cilikan biyen ku seneng aku ndelok. Aku sik cilik biyen pemirsa. Bu Siska Switomo, nek gak ngono Chef Rudy Khairuddin yo ya. Nek cilikku anggere dino Minggu isuk ono sareng ana kartun. Nek gak ono Wasitik Wiro Sableng lah. Ketok menumurku 30 luwih ya pemirsa. Ki seneng aku ndelok konten masak. Dadi ngono terus tak terapno nang kehidupan sehari-hari aku terus masak-masakan karo koncoku, karo tonggoku. Biyen nih urung ono gadget Android iki nganu. Isek bener-bener pure ya pemirsa. Ya ono dampak buruk dan baik ya pokoknya ya tak anggap pelajaran kanggo awakku dhewe lah. Mujur menungso iki kadang kala ya iso salah terus iso salah ngono ya. Wis saiki kita konten dulu, oke? Tak saya bening, aku tuh kundi ini nak lali. Tahu kelalen. Pemirsa sama sawi putih kingko oh iya nganu yo wis lali yo mari yo terus bahasa ikan yo mandi ke tempat sampah yo lali railing pemirsa jadi gimana bagi ora apa-apa apik nggo kesehatan tak pilihane pemirsa. Mari kebiasaan tempat sampahku tak seleng ngarep. Kadang kalau David dolan, mak jajan, dek tak buat. Yang di dek, kira terus kon nyelapain ngarep. Daripada isek ngekum botolnya mending tak tinggal ngonten masak sih lah. Iki lawang tak tutup misalnya soalnya aku gak toko tonggo. Maksudnya iki gak depan-depan gak ketok kok pengawasan tonggo ngono lho bisa. Lek ku kan kene. Mulai ketok ngono tak buat ya. Padahal tuku di ini lho. Yo anu yo jenenge sayuran ki ora ana pemirsa, nek ketok boleh titik ora apa jenenge. Sayuran ki nek ketok apa boleh ku berarti sehat sayurane. Nek gak sampai ana tipak dipangan ular ki bahaya malah ya pemirsa. Ki sapi engko tak rendem sik, tak cuci tak rendem karo garam. Ben ulat-ulat keluar, ku yo saranku pemirsa. Sawi apa pakcoy tapi terutama sawi putih. Mbak. Sini dadi. Pakcoy ini aku lu stok pakcoy tak di siswa ae pemirsa. Aku lagi pengen tumis ikan balur, iwak kene iso anu. Iwak balur ki sombong ya pemirsa. Gurih, ini terus asin gak sedikit ya. Oke, kita tak irisi. Ini tak campur pentol daging. Oh, sebenarnya wis ini pemirsa. Ini tak cuci sik. Oke, si utoane.
Iki wis terus apa nih pemirsa. Nah, iki kanggo sayur bening diiris ya beres. Iki kanggo ada sayur berambang-berambang nih. Kudu pilek pemirsa. Masuk pasar Kaponi, pasar cilik, tapi mereka barangnya nek kulaan yo. Kulaan ini bahasa Indonesia apa bisa? Nek nyetok barang itu mesti barangnya anyar-anyar. Ini aku tuh bawa putih di apa? Nah, isa awetnya nih lho, isa api. Pak penting ojo niki sudah disimpen nang kulkas. Bosok jamur malah tukul. Tapi memang lombok tak selain kulkas, tapi tak ada ini bisa masalah apa? Mau tak selain coba garing, reso di masak. Misalnya direbus nih kan gak seseger nih disimpan nang kulkas. Ya bener apa ya? Enggak. Maksudnya ini pengajian. Kadang kalian nek berjanjian nganu kok misal. Rino, nek neng bujukan gunaku mesti malam minggu bunyi. Kenapa ya? Enggak masalah lewat. Nek ini anak kene iki rame. Ono wifi anyar, promosi, lah aku pasang. Dan jenengan telat Pak, begini Pak aku. Wah, baru ini Mbak. Baru bisa nyampe ke sini. Karyawannya wong Bojonegoro kabeh. Ya kene yo trai cedhake Bojonegoro, bolone yo wis wong Jawa Timur. Iki kanggo bumbu sayur bening. Nah, aku tuku brambang goreng pemirsa wis mateng arek di pir. Terus iki kanggo bumbu aku tuh lali aku tuh duwe apa anggone lombok ijo kok malah lombok jempleng tak tokno kali. Iki tak kasih tomat 1. Ini cukup double lewat. Iki saya isi tomat pemirsa. Pindangnya aku tak goreng untuk air. Bisa sedia nih. Untuk hijau ini tangguh apa jenisnya ini lho misalnya. Diiris serong. Diiris serong kayak bawang berambang wis tadi. Mantap balure gurih kok pemirsa. Terus balik tuku aja.
balurnya tak uji sik, terus digoreng, yes, terus tak kasih bawang merah bawang putih misalnya. Ya apik bawang putih pemirsa. Padahal ini aku tukus di apan 5 hari yang lalu wis apik. Ini cukup. Oh bawangnya aku tukus berapa kok tarik sithik aku iki boros misalnya Mas Santo nek nang omah. Enak, mulane iki masake enak, kok nyentek nang abrakan. Wis ngene dadi diisi tomat, wis. Jadi sego jagung ya pemirsa. Aku mau pas sego jagung bakal wis liwat. Maaf tangan kiri. Bakal sego jagung wis liwat pemirsa. Jadi iki cocoknya ya sego jagung. Nasi jagung cocoknya. Oseng balur. Nah, iki senengke brambang nek sing besar-besar seperti ini pemirsa. Nek sing cilik-cilik merekemek jelimet orang ada masak-masak. Kita salah tempat sampah di depan. Mumpung anakku Arin tak udah masak. Terus tadi belum. Yes, sudah selesai. Ini kita cuci dulu ya pemirsa ya. Dosek pemirsa, dosa ya ini. Kita masukin dulu belum masak sayur sik. Hindok pentolnya pemirsa. Oke, sudah. Ya pemirsa, ini oseng-osengnya dan ini sayurnya. Mateng. Oke, nanti kita lanjut lagi. Bintangnya tak goreng dulu, belum selesai. Kurang mateng. Senang sayur bening. Oh iya, tak wangi. Dan goreng bersuwedep pemirsa. Sampai tunggu ki. Aku ya pengen nyantek goreng-nyantek. Kakaknya berambah goreng aja kok pindang marang Yusui pemirsa. Gimana lo aku punya gimana siaran mau meninggal apa lo dan tak tutup sek kontenku pemirsa. Kayak berambah goreng mantap pisan oi. Yes, mantap ya pemirsa. Tutup dulu kontennya. Cuma masaknya sayur bening, sayur sawi putih, sayur bening sawi dan tumis balur. Ya malah tuh sedikit lali tak tinggal nengguri pemirsa. Terima kasih nontonanku. Pokoknya aja lali like, comment, subscribe, mau jadi episode cover. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.